sawah ae. Niliki tanduran pariku. Wis tuwek durung ya. Wis lah, mbok menawa wis tuwa, nek dipanen, diriti. Oh, wis sae rasa landhep-landhep. Udah rawet. Waduh, malah yo gini nah iki. Kalau dinggo malah bane kempes. Paling pentile iki. Wis, diterakani gawe. Aku ae. Wan. Beli ijo-ijo nek tandurane. Parine ya lemu-lemu. Wis cilikane coba katak apa urung iki. Ngiyup sih. Panas-panas ngentang-ngentang yang ini. Mentas ini. Jane uang apa-apa weh. Mentas sih. Gajong kok kene malah. Jane ngopo? Kempar-kempor cempe. Ini lereno. Dipanas ora. Jenenge petani ya kaya ngene, Bet. Arep piye meneh dadi penggaweane. Panas-panas ya dilakoni. Pitik men ya nggo nyukupi kebutuhan. Oh ngono Mas. Oh sepurane Mas. Ganggo nilikmu ning sawah. Ki mau sire aku ya arek ning warung etanan. Warung etanan. Heeh. Oh ya wis sono nderekke. Yo, yo. Ya, hati-hati ya. Heeh. Wis terus ning nyawah. Ya. Saya mulai aja. Diatel kabeh ngorek. Terus wis bali ae. Malah mendung. Wes ayo. Mendung. Mendung ketengan yo. Untung wis ana iki. Menaneng petir, po bledek. Wis ra bakal konangan.
ora ngerti. Wis enak no. Ngiyup-ngiyup sik. Mendung. Pol. Nang apa ya iki? Waduh, malah mendung dia para hujan ya. Wes mulai ae iki. Wes mulai. Wale. Piye kon ndi? Piye. Kon ndi? Biasa. Ngene lho, linggo-linggo kene sik udut-udut ki sik kena. Udut sik. Kene. Mau kangen dia. Oh, miliki tanduran ini apa? Anange ya koyo ngono. Tolongan guys, kayak dadi matur nuwun. Ngene iki yo manfaate oke biati. Nek kowe pengen ngerti kok. Manfaate apa wae? Wah biati yo. Wae. Nek iki gandeng hutan. Ya ayo ngiyup sik. Wah yo kok ana bersih yo saya. Kok ono esku ki yo. Tak gowane tak. Sik mandek. Mandek sik. Piye cepet gak udan iki ulakno saka dalan. Iki gandeng kono ning kaya mamae no. Oh, Gitu. Yo ngiyup kono ayo. ya wis ae cepet. Ning yo, kan kene terang ya ndang ya. Jebule yo. Pelanggaran tenan. Nah, dhewe tekan kene malah wis terang. Kita ade digawe-gawe ke. Ora apa-apa. Untung eneng iki. Mau ceritani sik yo. Ceritani sik. Udah terus sik. Wah. Cetakno sik. Piye iki mau cetak? Saka wong biyen, wong tuwa biyen lho, dari mbok tuwa kuwi godhong ngene iki dinggo ngompor iki. Manfaate kaya biati. Kuwi salah sijine anu nggo nambani gatel-gatel iki. Ana ning sawah iki gatel-gatel ngono-ngono kuwi ya mung takai godhong ngene iki. Wak remet. Remet kae dadi rada anu kan lho. Ngen saya ajur ngono kan lho. Terus dioblasne sing nggon gatel. Manfaate ngono kuwi. Saiki piye tanduranmu iki? Tanduranku ya ijo royo-royo. Lah ngono iki tak rabok durung. Wis no. Ning lagi ping pisan kan. Ping pisane sudah ora menerik. Iya ya carane ngene apa iki? Lah mesti rata kei campuran. Wis to tak kandhani ngene ya. Anggepen kuwi nggo pembelajaran awake dhewe. Saiki sing penting ya dadi wong tani kuwi, hasile pari dadine kaya ngopo tetep iki kudu disyukuri. Mergane ya wong urip iki yen tansah syukur insyaallah uripe makmur. Wis ngono ae. Dadi sing dadi patokan ngono kuwi ya. Iya ngono kuwi. Saiki ya wong tani ya sok kadang panene enek eleke, enek apike. Oh ya. Eneng eleke ora apike. Wis ki ngene ae saiki gandengku wis terang. Oh. Ya tur wis sore wis ayo bali wae. Aku arek-arek sik ini kowe. Ngaret kepakan wedhus. Oh. Ya wis. Wedhus kowe gebrek ketahuan mau. Rong eneng pangan. Sik ya. Ya. Terus ya. Wis dikai ngerti. Iki kok nene. Yo. Wes, tapelku keri. Gitu, tapelku keri.